Sialah. Jan, kaya ora isin karo cah cilik-cilik lho. Nek ora isi apa isin ya ora isi kok mah iki ya. Ya Mas. Kau tak ada kebaikan.
asmoram ne panci regeng nges. Jer kelingan aku ro sampean ke lho, Pak. Kelingan opo to? Yen kek leren nang gubuk ke lho, Pak, kudanan. Kok yo aja nyok ngeling-eling jaman biyen. Ayo, Pak, yo ra apa-apa to, Pak. Semono uga aku yen kelingan jaman biyen ki kerontok-kerontok ati. Kerontok-kerontok. Yo. Kadang-kadang sampean yo nesu karo aku. Kadang-kadang koyo ki tresno tenan marang aku kok diajak. Aku ketresno tenan lho, Mas. Kok ya padak ke aku ora tresno. Tak rewangi joget koyo ngene, megal-megal ning ngarepe wong akeh kok ya padak ke ora tresno. Bot-botele golek duit iki, Mas, kanggo tuku beras esuk. Sakjane aku lek rada maido karo sirahmu. Apa tandane nggone tresno marang aku kok aku durung krasa. Ora, Mas. Sampeyan teko percaya wae karo aku.